Sayang ese opo? Ses. Ses. Ajeng Febri. Mas Vicky. Prasetyo. Yoyondo. Asik. Umume manungsa kita terdapat pasangan dicoto ojo nganti kelaran. Gusti nyiptakne ati ben iso ngrasakne dicintai nyaman nyandeng sliramu. Sayang ese apa Jawase omong kowe tane apa kowe sing paling tak tresno. tresno tene apa Tak Joko tekan hatiku. mati eme apa Mung kowe ra ana wong liya. berkah talenta Aksara. Ses. Umumnya manungsa itu ya. Jadi nggak duwe pasangan burung umum. berarti apa demit yoyondo asik. Gusti nyiptakne ati ben iso ngrasakne dicintai nyaman nyandeng sliramu. Sayang ese apa Selawase omong kowe kowe kane apa kowe sing paling tak tresno. tresno tene apa mas Coba tekan hatiku. mati eme apa Mung kowe ra ana wong liya. Wasik ayo mas Fajar. Jawab ya. Sayang ese apa selawase omong kowe kowe kane apa kowe sing paling tak tresno. tresno tene apa Tak Joko tekan hatiku. mati eme apa Mung kowe ra ana wong liya. Sayang ese apa selawase omong kowe kowe kane apa kowe sing paling tak tresno. tresno tene apa Tak Joko tekan hatiku. mati eme apa Mung kowe ra ana wong liya. mung kowe
Tarik